Sebaya tunjung pangtrate mulat moro Sang Harjuna punya kang manungsan kasrepan tinggaing mungsuh blagagag ugag sadulita mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arjuna niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepakem Makutarama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutarama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kekunang surem sorote tan padang kasoran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane ingkang raka pancen wonten sambat rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun wahyu menika mila monggo prawi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den
Maruta kadhe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Margana wisikan magulingan 5 Oh lalah mandeg dhisik iki wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene Sumara tejane mula aku karo kowe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang ya takonane dhisik mangkene Raden kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden Petruk Nun mrene nggih ten apa wah edian ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke apa kowe iso weruh Petruk nggih sekedhik-sekedhik lah napa nangsal ilmu gaib Petruk pripun neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil nggih nanging iki kok beda cakil karo buta kok do nyembah nah niku kula ya gumun jane ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa ning mbok menawa niki wis do sadar wis do apa jenenge tobat wis do kapok ngene iki ning ya aneh lho Den iki Den nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo wah kula kan mriki jan aku omongan kon lunga kon meneng pahit pun kula tak meneng mawon Petruk lah to tenan to wis senengane lho iki kowe prayoga tak wangsulane dhisik lah nggih prayoga niku prayoga monggo Raden buta yen kowe takon marang aku iki satriya Madukara kekasih Raden Arjuna hai Raden Arjuna satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono aduh Raden Paduka ingkang kula pati Paduka ingkang kula padi apa wigatine mangkono bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah kawin ngono Raden kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna inggih nafsu patang perkawis dene nami kula menika pun Angkara kula pun Ludra kula pun Sukarda kula pun Nuraga Raden sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana nanging kula sampun dipun wali saking raganipun kula lajeng kadawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung Paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta-buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen Paduka ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabetke perbatang. Sampurna tenan.
Ayo. Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta karo tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Ning pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganikara saketer kene tunga engkong ler using bene ban
panca Babatoking ayam wana Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa nanging kok kaya ana ingkang dadekke kuciwa Uncate Sang Narpati Karna saka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeking satriya taun utama apa darunane Anuman inggih wale-wale menapa Premban duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kuntawijaya Danu ingkang pareng kedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepaju ing Jawata krana namaken pusaka Kuntawijaya Danu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda lan malih menawi samadi Premban ngantos ketaman pusaka Kuntawijaya Danu sakti badhe lebur tanpa kukuban lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Premban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anuman saka lekas sira kang kaya mangkono iku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman dosa ngandi Premban jimat pepunden kula dahat bundu-bundeling manah kula mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anuman aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe kaping loro dosa marang dewa sing katelu dosa marang sepadha-padha papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepaju ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maidu marang katiyasaning guru kaping 3 kowe wis ngendhak gunaning liyan agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna kang pungkasan sira wis wani culika ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira iku uga dadi dosa Anuman mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anuman senggana Meraina sumubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila linggane kara sageter kene tuan gong lirwu sing pindhi panca aduh sanganti Premban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliput ting budi kula
temah kula nandhang dedosan. Monggo kula puruhita dhateng Sang Maha Wiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan penemban. Yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa. Kejaba durung titiwancine nanging uga isih akeh lelabuhan lang jediban kang kudu sira sangkul. Malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada. Ngeras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anoman. Inggih, yen mekaten kula nyuwun pamit penemban. Kyai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai. Inggih, pangastunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk. Ya wis ndak tampa Kyai. Banjur ana wigati apa sawanana ing ngarsaku Duh Sang Adi Penemban. Wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Duh Penemban. Kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi. Pramila penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampurnaning gesang kula. Sae keparenga anguntapaken jasad kula penemban Yai. Kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bangas. Pertanda lair batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip. Ayo. Bebarengan kelawan pun Kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung. Lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murbaing dumadi. Kang mengkono Yai ayo bebarengan patrep semedi ngening kecipta. Kekalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulus dakep saluku tunggal nutupi baban Wiwaranawa. Kocap Bekarya saha sidi sigra hangracut anggane Begawan Wibisana. Kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temah ical Sang Wibisana manjing alamantara.
ilahing ingkang sowan niki Raden Harjuna inggih dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula Penemban keparenging jawata aku prisa marang sliramu inggih ngaturaken sumangkeming pangabekti Penemban ya wis dak tampa dadekke bombonging manah Arjuna sowanmu sumangka pengawak Bajra Bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan Kutha Runggu dosang adi Penemban sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhanging manah kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika Penemban Arjuna yen bab murcane kadangmu wredha ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae katapa kanthi seneng jerya mung sira ingkang ndak arep-arep matur sembah nuwun duh Sang Penemban ya Arjuna lan persajan wae apa kang tok kersake dene sira kepating luruk ana ing pandurunganku wale-wale menapa Penemban derenging manah labet kumanjelu badhe gayuh tumuruning Wahyu Sri Makutha Rama apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama persajan ki mawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama keparanga paring wedharan Penemban ya Arjuna kaya wis ngancip titiwancine lan saka pandugaku ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama Yai mara maju caket lan pun Kakang pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira Kawrana Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene Yai tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwus kawa ing pangudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing mestaka surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka entareng ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata awet saka nggone tansah mundhi ilmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita pinengetan dening para Jawata mergaya saka widagda nggone ngembat praja sinudan para kawula dasih aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek-ambapa marang Sri Bathara Rama menapa darunanipun dening ngantos semanten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama Penemban sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan pulung perkara kang denarani Hasta Brata dene wijangi mengkene kang sepisan ambeke Kisma kapindho warih katelu ambeke Samirana kaping 4 Jaladri kaping 5 Candra 6 Baskara 7 Dahana kaping 8 Kartika dene terangi wijange mangkene Arjuna sepisan laku hambeke Kisma utawa bumi
tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi ku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu-wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandine bumi malah ngatonake kemurahane kabukti masa sutya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakanu raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendhak gunaning liyan jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking samirana utawa angin lire mengkene tansah naliti Sanggya Sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih jer lakoning samirana iku nusupi Sanggya Sasana. Kaping 4 hambeking jaladri utawa samudra lire jembar miwah sabar ing penggalih kamot-momot ing penggalih kapandhu ing kingkin sesadone den manis datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi jer samudra iku nglangut tanpa tepi. Kajogan saraprabatang miwah tirtaning narmada pirang-pirang parandine ora sesak ora luber. Hambeking candra utawa bulan lire tansah amadangi saindenging bawana dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem Jatmika paring padhang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadhang ingkang nandhang pepeteng. Kaping 6 laku hambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang Sanggya Gumlaring jagat segara umeb dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya. Bumi makarnuhake tetukulan ya mrega saka sunare Baskara tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiatan marang kawula dasih para nangkuda Narakisma Narakarya kang padha kesekengan padha antuk sihing ratu minangka pawitan senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngunduh waing karya. Banjur kaping 7 laku hambeking Dawana utawa geni lire angrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Banjur kaping 8 laku hambeking Kartika ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek ukir lire Teguh Santosa senadyan sirang maruta sindung riwut parandine Bayu Bajra malah pihak nganan nyiring labet kasor Prabowo lan adeging ukir tumrap lelabuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kenawah. Arjuna mangkono mau wijange Hasta Brata munggo ingkang Gupita iku munggo pedharane Wahyu Sri Makutarama muga bisa kanggo garan nggonmu urip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna.
saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami. Lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna. Bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane. Ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni, ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wae ing pakarti dene salokane kaya wong nandur wiji. Senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora tabari nggone upakara sakti bakal tinerake ngomong. Arjuna kula wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna ingkang ana astaku iki apa? Wis padakna iki pusaka apa Arjuna? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta. Kagunganipun Kakang Narpati Ngawangga. Yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung. Tumuli kundurna marang kang kagungan ngestohaken dawuh penemban. Rasaning tias bawane wis bisa medharake pepakem Makutha Rama lan ulangan hasta brata marang Yayi Arjuna. Yen mengkono wis titi wancine bali marang wujud kudu ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake pepakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo Jagatraya Arjuna. Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati. Puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan pepakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uga Prabu wonten mriki anu Yai? Pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adikku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrimo banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan Sukrya Di dene Yayi Arjuna kang wis bisa antuk wedharan pepakem Makutha Rama muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang Kondore Ngawangga.
lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Randi kanca. Abu tau. Wah, glithong Kresna kakangku. Jlamprong kowe ada nendi do mulya. Saka pangiraku ya sadya iki sing bisa nyampurnake aku Raden. Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang merga aku iku wis wujud badan alus lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gageh aku sampurnakno. Ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah. Ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trine tak dupak mencelati kamu kowe. Werkudara, oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu. Merga aku bisa nywarga nanging kudu isih ana labuh-labet malih jagat iki. Lantaran melu ngemongi jagatmu Werkudara. Ayo.
nendi wae ora lagi jedul. Waduh lunga senengane nglimpekke. Ora ajak-ajak senengane minggat. Ora pamit. Wah. Aku mono dijak rombongan kok. Abdi Kinasih ki ra tau sing jenenge ditinggal. Apa ditinggal ki? Yo, ayo. Ora mungkin Petruk kantong bolong ditinggal ki ora mungkin. Nggih, gitu lho nggih. Iya Petruk. Karang yo kesayangan ki yo kaya ngene iki. Nesu. Nesu, alah gayane. Nesu ra dijak dolan nesu. Nesu. Nggih, pun. Ampun, mboten. Sakit. Rene Petruk rene. Mah. Anarki sok. Doneni wae iki. Yai, ya di ngapurane pun Kakang ora ajak-ajak. Merga nek ngajawar Kudara ki mung mbeborosi. Mung mbeborosi. Kakean mandeg Alfamart. Niku napa Kuku Prabu? Wis kowe Arjuna meneng wae ya. Para Kudara lak ya mbeborosi to. Nggih. Mbeborosi sanget nget. Sanget nget. Wah, senengane. Guyon seneng. Seneng nek ninggal kancane seneng. Senengane nglimpekke. Jlamprong ku ya nendi? Inggih, gayuh Wahyu Makutha Rama. Suwan Begawan Kesawa Sidi nanging jebul boten nginten ingkang dados Begawan Kesawa Sidi. Malah Koko Prabu Ndrawati. Ya, Yai. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumuruning wahyu pepakem Makutha Rama. Lan medharake pulangan hasta brata marang Dimas Harjuna. Ya ning sesukne iki rak yo ajak-ajak ben ketok kompak. Gawe raja-raja rugah. Ya sesuk tak ajak ya, sesuk tak ajak tak bayari ayo kondur menyang praja. Wahyu Pakem Makutha Rama ndi Begawan Kesawa Sidi Ki neng kene. Ndara Kudara nderek mangayu bagya. Iki jam pira to iki?
setengah papat pun rampung le amu-amuan wis. Kok dilit biasane suwe banget. Mboten iki napa mboten Ndara? Wah, Bagong celarangan. Alah duplikat kowe kok. Duplikat iki ora asli. Ra mungkin aku njunjung asli kuat. Ya Mir ya. Heeh. Bagong kurang ajar. Sorry jajal kok duplikat kerdus iki kuat ora? Bagong kurang ajar tenan cah pekok. Kan biyen, Pak. Terus aku di dolanan apik lho, Tru. Apa, Gong? Iki lho. Yung Loro, Gong. ayo kan jajal, Reng. Piye? Dene Reng. Nah, ndani. Iki lho apik lho. Apa ta, Kang? Banturan apa ya? Main semen ah. Ben, luah. Ndara. Gus. Ah, to. Ndara Janaka niki pun pikantuk wedharan pepakem Mekutarama mula ya kanthi purnaning lampahan wahyu Mekutarama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan saged ndayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing dusun Karangasem mriki mugi tansah sami binerkan Gusti cinaket ing kanugrahan sami mangge rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu Ndara.